Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi satara awliya'ahu bisifatil basyariyah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji abdah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kashiful ghummah wa syafi'ul ummah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. صاحب الشفاعة وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم القيامة أما بعد فرعالم فرحبائب فرأساتد فرقياي فرسطسيو ingkang kula mboten saged nyebut setunggal-setunggal keranten boten tepang tanpa mengurangi rahmat hormat kula dhumateng panjenengan sedaya santen ingkang kula mulyakaken khususipun panjenenganipun Gus Fathul Muin ingkang ngaturi kula teng mriki kula sebagai tamu di sini kok abdoyku kal mayit tamu yo koyok mayit di kongkon opua yo kelam mari kongkon kora-kora yo kora-kora kon pidato yo pidato. Alhamdulillah dalu menika kula kabeh njenengan sedaya saged kelempak-kelempak memperingati Khalis tunggal wali agung ngeniku Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kula kalih panjenengan sedaya sebagai golongan tiyang ahli sunnah wal jamaah. Tentune masih cerita tentang karomai wali model yo nopo tetep duwe dekot wong sing paling mulya nek donya ngene iku Gusti Kanjeng Nabi ana urutane di ati niku wis duwe ngono mula wonten subat niku akidah niku ditata dhisik arsalarusulahu bimujizati zahiratin lil khalqi bahirati wa khalqa min bainihimu muhammadan falaysa ba'dahu nabiyun abada fadolahu ala man siwa fadolahu ala siwa ala man siwa wa huwa syafi'u wal habibu lil ilah wa ba'dahu fal afdalu siddiqu wal afdalu tsani lahul faruqu usmanu ba'dahu kadza aliyu fasitatul baquna fal badriyu terus nggih percaya sampai burine wal aulia daru karomatin rutab wa man tahawli waladin min ghairi ab niku akidah ahli sunnah wal jamaah. Kadang kula niki lek cerita wali ana sing ngriti. Hebatan di karo Sayyidina Abu Bakar. Wong kula niki wis duwe akidah tau ngaji. Sing paling utama Kanjeng Nabi. Marang ngoten ulul azmi niku Kanjeng Nabi, marang Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, marono. Napa nabi-nabi liyane. Baru marang ten sahabat. Sahabat sing paling mulia Sayyidina Abu Bakar. Nomor kali
Sayyidina Umar, nomor kare Sayyidina Utsman, nomor tiga Sayyidina Marono fasiktatul bakuna fal badri 6. Krono 10 sing langsung nenggusti Kanjeng Nabi dijamin mlebet swarga. Nomor 1 nika kulah ora sidin papat niku wau terus tambah 6. Termasuk Sulham bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, Zubair bin Awam, Abdurrahman bin Auf, terus Sa'id bin Zaid. Tunggalin niku sinten? Amir Ibnu Jarrah. Abu Ubadah Amir bin Jarrah. Baru sing melok perang Badar. Baru sekarine kabeh sahabat. Dadi kula kale panjenengan crito karo mahe wali sak dukur-dukure sak hebate aja sampe duwe keyakinan bahwa wali niku nyalet derajate para sahabat. Itu ndak usah takon. Hebatan di karo iku, iku sing takon goblok berarti. Sing takon goblok, ndak tahu ngaji. Oleh cerita wong wal aulia dawu karomatin rukap wali-wali ini ku duwe karomah sing tingkat tingkat. Cuman wali ini ku pancet sing paling watah nemen karomah ini gini ku Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jai. Ini turunan Kanjeng Nabi saking Sayyidina Hasan. Di Jawa ini kata turunan Sayyidina Hasan. Cuma sing tertulis ini saking Maulana bin Abid. Maulana Yusuf bin Abid ini paling wonten Hadramut. Wonten Kebumen mereka wonten. Saat ini dari Kiai namanya Kiai Afifuddin Sayyid nih. Keturunannya Sayyid Muhammad Isomuddin. Gurune Sunan Kudusnya. Dari mantune Raden Patah. Ini gue Gus Fatul Muin gue biasa ziarah, teman ziarah tentang peringkatan luar gunung syariah ini. Syekh Muhammad Isomud Somuddin. Ini gue Al Jilani. Mantan mari Sayyid Abdullah bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Pernah ini Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Mekah. Guru nih Syekh Nawawi, guru nih Habib Ali Al Habsyi di Holy Solo nih gue. Ini gue pernah ini langsung teng Bogor. Gue lo nggak ada kitab. Setunggal malih wangsul wonten Kendal. Namine Sayyid Hasan bin Sodakoh bin Zaini Dahlan. Niku keturunane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kata turunane sak niki. Kenapa mboten ditulis siji kare habaib-habaib niku? Pola menapa? Melebete mboten saking ya Yaman, mboten saking Yaman. Al-Hasani. Al-Hasani mboten terkenal mriku, sing terkenal wonten Maroko. Jadi mboten napa-napa cerita karomai wali sing gede ya apa sing hebat ya apa tapi ati duwe kemantepan bahwa sing paling dhuwur derajate mung Allah nomor siji Kanjeng sak teruse niku wau Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, marono sekarine pira-pira nah baru sahabat, sahabat paling tinggi Abu Bakar, nomor 2 Umar, Utsman, Sayyidina Jadi mboten saged wali dukure napa kate nyalep derajate sahabat mboten sah, mboten saged. Kok keramatnya ndak pati ketok sahabat ngeten. Sing ngekei derajat menungsa niku nggih niku Gusti Allah. Jadi duduk mulai wong iku ketok iso mumbul, ketok iso nguntal gerdu, apa ae wis. Dibacok dak apa. Ditubruk tidak apa-apa otot kawat belum mesti kata etape jadi ini misalnya niku mboten sakit ngukur kedukurannya derajat wong niku mungguhe Gusti kraten sing ngekei derajat niku Gusti Allah ngoten nggih lah niku sing kudu dicekek di ati jadi sampean ndak usah takon lek kula cerita si Abdul Qadir jalan koyo ngene koyo ngene koyo ngene dukuran dikira sahabat ndak usah takon wis. Ini ku jenenge aqidah ahli sunnah wal jamaah. Paham nggih? Niku. Panji wonten sunggal hadis saking Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud niku dawuh. Sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunggal waktu wonten sunggal lari jaler.
tanglet dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanglet yang ngeten, ya Rasulullah, ma taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihi. Ya Rasulullah, bagaimana pendapatmu wahai Rasulullah tentang seorang, ada seseorang yang mencintai satu golongan padahal dia tidak hidup bersama, jauh jaraknya, enggak nututi. Kalau kali zaman kali Abdul Qadir kan jauh, nggih. Okay? Abdul Qadir wafat niku tahun 551 Hijriah. Saat niki 1440, Pak. Niku walam yal habbihim. Kalau kali sampean mboten nututi zamane si Abdul. Lho niku zaman Kanjeng Nabi pun ono sing takon ngono. Okay? Nggih. Zaman Kanjeng Nabi ono apa? Al mar'u ma'aman ahab. Uang itu bakal dibarengno nang Gusti Allah bareng karo wong sing dicintai. Mugo-mugo kabeh sing hadir mriki nggih khususe keluarga kula kalih panjenengan dicatet wong sing cintah nang Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Bapak kula niku nate dalu-dalu. Bapak kula niku singen bareng Ki Hamid. Jamaah Ki Hamid niku mulai wonten masjid. Bapak kula niku tukang nyangking akan sandal. Tadi andalane bapak kula. Bapak kula mboten gadah, kula caket mondok. Sekolah mboten saged. Wong kula sekolah SMP niku nggih lereng kras loro le 3 wulan. Kula lek mbayar SPP ku bapak sanjang, ak duwe bapak iki lereno mari. Mboten enak mari wis. Nggih, ak duwe sanjang saiki zamane bareng sing mboten wonten sekolah di Sumbang mboten wonten. Mondok nggih mboten saged. Cuma bapak kula niku ngeten. Aku lek sate nyekolah kon, nyekolah no amu ndak iso. Dudu bapak iki pingin dadi wong ndak duwe, tapi iki kabeh kersane Gusti. Dudu bapak iki betah dadi wong ndak duwe, karepe ndak betah, tapi kabeh iki kersane Gusti. Aku lek mondok no kon, ndak iso aku. Terus terang. Nanti ngajik no kon aku gak iso. Cuma aku situ. Kon ngaji yo sak iso-isomu. Bapak iki ben-ben ngimbarengi Kiai Hamid, njaluk donga nang Kiai Hamid. Bapak kula niku, mosok dongane Kiai Hamid kali nak mandi. Masya Allah, kula niku ngaji niku, Pak. Lak-lak to. Wong karo nyambut gawe, mondok niku paling suwe setahun 5 wulan. Teng Dogiri 3 dina, nang Lirboyo 13 dina. Kok saiki iso dijeluk kiai nang umum, opo karepe ngoten? Estu. Niku lho oleh nemplek nang waline Gusti. Wonten bapakne. Aku selalu njaluk donga nang Kiai Hamid. Mosok dongane Kiai Hamid kate gak mandi. Niki kula kalih sampean sedaya cinta teng waline Gusti. Kula Abdul Qadir niku dudu wali gemen gemen. Nggih, wali kutub. Eh sampean wis weru jene kula tak ngomong ae lho kula ilmune sak anane nggih. Kula isone ngeten. Dadi wali kutub niku wonten jajarane. Sing ana njabane wali kutub niku jenenge wali akhirat. Kan wonten Dik. Napa? Dik, napa niku sing sampean waos niku manakib? Waya al-qattab, waya anjab, waya sadat, waya ahbab, wa antum ya ulil albab, ala wan surulillah muzaran ala al-kafi salatullah ala syafi salamullah bimuhyiddin khalisna min al-balwa ya Allah wa ya aqtab wahai para wali-wali kutub wa ya anjab wahai para wali nujab ya anjab wa ya sadat wa ya ahbab wa antum ya ulil ahbab ta'ala wansuru lillah
jenengan hadir teng mriki para wali, jenengan hadir. Tulungi kula niki, tulungi. Nggih, njaluk tulung untuk njaluk, nek njaluke nang Gusti. Jadi cuma nggih lek nek niku kan napa sing dijaluk kan duduk donya kan nggih. Nggih. Faya Rabbi bisadati tahakkok li isyarati. Terus apa niku? Asa takti bisyarati waesku waktuna. Faya Rabbi bisadati lo. Wahai Tuhanku, Tuh Gusti bisadati dengan para mereka-mereka, lantaran para mereka-mereka yang menjadi pemimpinku para wali. Tahakkok li isyarati. Okay. Nyatakanlah, jadikanlah kenyataan apa yang aku minta. Jadi wali niku Pak Leng jaluk ngoten isyarat to. Mboten wani jaluk secara lesan. Nggih, kaya sampean keluwen mlaku pengin dikeki anu pengin isyarat to. Wali niku ngoten saking sungkane teng Gusti. Lho sing gak sungkan kale nang Gusti Allah kula kale sampean. Ibadah itu tak ngene tok lek jaluk wis mbuwana. Dijual lho. Kula bisa dikeki ngambul. Ya untung tidak diidek nama malaikat nunuai. Tahakkok li isyarat ata asa takti bisa. Mungkin saja mudah-mudahan isyarat kabar gembira itu datang kepada aku. Wayasfi waktuna lillah. Maka waktuku itu murni hanya untuk Allah. Iku sing dijaluk wali. Nggih. Nggih kula kali sampean yen tingkatane ngene, sing durung duwe bojo, tawasul pengin duwe bojo ya monggo. Pengin rezekine lancar ya monggo. Pokok tujuane kanggo aku. Wali ngene iku. Supaya suwaktuna lillah. Bikasfil hujbi an aini. Wa rafil baini min baini. Terus apa niku? Wa tamsil kaifi wal aini binuri wajhiya Allah bikasfil apa bikasfil aini min apa nih pak bikasfil hujbi an aini dengan cara ya nopo sih ya su waktu nalillah niku waktu kangge Allah jenengan ilangi hijab sing nutupi mata hati kita Gusti. Mata hati ini apa ini kan ketutupan, tidak pati ini nanggung saya Allah, ini nanggung sawah, ini nanggung pasar, ini dagangan, ini utang, ini luna maya, semua orang ada. Itu hajib kan. Warof il baini min baini. Dan hilangkanlah hijab yang membuat jarak antara hatiku dengan engkau ya Allah. Mula Syekh Ahmad Ibnu Athaillah seorang wali kutub dari Syadziliyah. Niku wonten munajate. Ma abadani anka. Ma akrabaka minni wa ma abadani anka. Wahai Tuhanku. Engkau begitu dekat kepadaku. Tapi alangkah jauhnya hatiku dari kamu. Padahal yang paling cedek dan kula kali sampean iki Gusti Allah. Cuma Allah. Kok gak iso ndelok? Ini ku repot. Pancen perkara cedek ini ku repot. Sampean delok idepe sampean kangelan lan delok kok. Mangkane alam semesta niki ibarat kaca untuk melihat keagungan Gusti Allah. Yo. Jadi Syekh Abdul Qadir niku jajaran wali kutub namine Qutbul Ghaus. Wonten setunggal sak dunya. Ake wali kutub niku. Syabil Hasan Asyabili, Al Habib Ali Al Habasyi. Ata termasuk sing wonten di kitab Firozi, kitab Al Aktab Al Muhammadiyah sing tanah Jawa, Syekhuna Khalil Bangkalan. Ki Hasan Genggong. Kiai sinten Semarang niku? Kiai Soleh Darat. Niku kutub. Tapi nopo, Syekh Abdul Qadir niki luwih sempurna. Lha wong lanang kan akeh, kula sampean ning padha lanang kabeh. Tapi sing sempurna yo gantenge. Engko padha gantenge duwike kalah.
Iki sempurna yo ganteng yo duwe akeh yo bojone ayu. Padha kutube tapi ana sing luwih sempur. Ali niku wali kutub niku sak donya niku setunggal. Sedo ganti maneh. Nggih. Ya Qutbul, ya Ghaus. Terus ya Imamani, lha ngoten wonten niku nggih. Di napa? Di manakib. Mari Qutbul Ghaus setunggal didampingi namine Qutbul Imaman. Wali luru sing ana kiwa tengene wali kutub. Lek wali kutub niki sedo, wali Imaman sing ana tengene sing gantek. Muter. Tapi lek mati durung tut sik di sak durunge kutub ya wis tutuk iku. Mari wali Imaman iki di sore mali. Wali auta. Iku ana papa. Ulon siji, wetan siji, lor siji, kidul siji. Niku wali aut. Lek terus saya belum fit termasuk wali auta niku Ki Hamid. Ki Arwani Kudus, Kiai Umar Merangke. Kiai Umar Mangkuyudan. Wali Qutbul Auta, wonten papa. Nizore Malik Qutbul Abdal. Wali Abdal. Kuwi sing terkenal wali Abdal niku. Wali Abdal niku iso dadi akeh. Nggih. Kyai Ahmad niku pertama dereng munggah niki kan wali Abdal. Dadi kan kata satu tempat niku pengajian satu hari niku nek ono-ono. Ini ku wali Abdal. Ono pitu. Mari ini wali Abdal, nami ini wali Budala. Duduk jamai Abdal ini, ono petang pulu. Jadi ini Qutbul Budala. Sing terakhir Qutbul Nukoba, akai telung adus. Niki pemimpinnya, rojo ini Qutbul lo, Qutbul Ghaus. Jadi rahmati Gusti Allah niku kabeh mudhun nang Qutbul Ghaus. Sing ngedum marang ngono mudhun nang Imamani, mudhun nang Autat, mudhun nang napa? Abdal nang Budala nang Nukoba. Lek ana adab sing mangkes ngene iki. Lek mboten wonten wali jajaran wali kutub, ajur donya niku. Maksiat kurang yo napa, kula kali sampeyan niku langganan maksiat. Jadi adab niku mudhun ditampani wali kutub. Berat wali ini kumah. Berat. Abot sangat. Jadi wali ini kumah nampani pertama. Dek adab ini kumah dun. Ditangkis sang wali kumah. Marono didono nang imaman. Marono didono mana nang Abdal. Mari Abdal nang Budalah nang Nukoba. Baru lukur nang gulo kali sampean. Lek umpamane mboten wonten tangki saya langsung lukur. Berat. Dekok di Jawa Barat nih udah nongpo nih, itu di tangkis. Ajur entek dunia nih. Jadi anane wali nih ku mergo rahmati Gusti. Lembutan di tangkis, sama saya ki opo keluguran barang, tapi barang ini gelundung, del kena isamnya. Kan betul tadi loro. Tapi langsung lugur tuh kondukur langsung nenek tentang si ragu lagi jalan. Yo gak karu-karuan rasanya. Wali ini ku ngoten. Berarti rahmati gede wali ini. Udah anak wali ini ku titik-titik ngelaknat wong. Ngoten-ngoten. Rahmati aku. Berarti wong-wong diangkat wali. Ndak duwe sifat rahmat sing nemen. Omongane mandi. Ngomong apa-apa wujud. Entek kabeh santri ini ku pak. Gak karu-karuan. Oke. Nangane alhamdulillah kula kalih panjenengan didharsaken tiang ahli sunnah wal jamaah sing pintah nang para wali. Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku diriwayataken. Wonten kiai namine Abu Musa. Abu Musa. Nggih. Ra'aitu rajulan Sa'ala Abu Yazid Al-Bustami. Aku suatu saat pernah melihat seorang laki-laki yang bertanya kepada Abu Yazid Al-Bustami. Takon ya ono apa? Arek niki takon,
ya Syekh dullani ala amali ataqarrabu bihi rabbi. Wahai Syekh Abu Yazid, ajarilah aku satu amalan yang mana aku dengan amalan itu bisa mendekatkan diriku, mendekatkan hatiku kepada Tuhanku. Abu Yazid jawab, ahbib awliya'ahu liuhibbuka, cintai para wali-wali agar wali itu menyintai kamu. Wa innallaha yang duru ila qulubi awliya'i fala'allahu yang duru ismaka fi qalbi waliyin wa yaghfiru laka. Napa kok kongkon cinta nang wali sira Abdul Qadir Abu Yazid Al-Bustami? Karena Allah niku selalu memandang hatinya para wali. Lek ati kula kali panjenengan ndak didelok nang Gusti Allah, wegah. Isine sembarang. Wong wedok donya omah apik, mobil apik. Wali niku mboten, makane dijuluki Qutbul Anfas. Nggih. Qutbul Anfas niku guru kula lek manani yaiku wali kutub kang dadi pancere donya, kang ngatur melbu metune nafas kelawan ucapan Allah, Allah, Allah. Ndak ana liyane. Hatta sare niku lho sik ngoten, pancet. Cinta ono para wali dirose Syekh Abu Yazid, karena biar mereka menyintai kamu. Karena Allah selalu memandang hatinya para wali itu. Dan mudah-mudahan ketika Allah, barangkali ketika Allah melihat salah satu hatinya wali, di situ melihat ada namamu terpatri dalam apa? Hatinya fayaghfiru laka, maka Allah akan mengampuni dosa kamu. Loh, perlu nih kalau kalian sama cinta nih Syekh Abdul Qadir, biar Syekh Abdul Qadir mengenang kita, dimasukkan dalam hatinya Syekh Abdul Qadir Al-Jai. Begitu Allah melihat hatinya Syekh Abdul Qadir Jalani, di situ ada nama kita. Insya Allah, Allah bakal nyepuro kalau kalian panjenengan. Ini dia perlu nih. Syekh Abu Yazid Al-Tamni juga kutub. Wali kutub. Tapi beliau lebih awal wafat tahun 261 Hijri, serisi 300 tahun. Ali wali sing top niku tiga. Kula ten guru kula dipesen, lek mari sembahyang ojo sampai gak ngirim Fatihah nang telu. Nomor setunggal Qutbul Ahwal gini ku Asy-Syaikh Abu Yazid Al-Bustami. Dijuluki Qutbul Ahwal. Haliae tingkae kok jurusan iki. Apa yang dilakukan itu aneh-aneh. Ya, di antara ini beliau ini mboten purun melampah di dalam sing tahu di gane maksiat. Ya untungnya beliau ini hidup di abad kedua Hijri. Lek urip di zaman milenial ini kata liwatan di jero. Ya kata liwatan di. Oh enggak, di gane masih aneh. Lek medan itu selalu ditutup wajahnya. Suatu saat ana wong siji kadhe boleh sering bermimpi ketemu Gusti Allah. Alam mimpi alam misal. Ya alam misal itu misil. Lek misil niku persis. Makane Al-Qur'an laisa kamitsli syai'un wa huwas samiul basir. Akhire kepanggil lek mboten salah Sa'ad bin Mu'adz apa? Santrine Sa'ad bin Mu'adz. Awakmu masih ngipi barek-barek ketemu Gusti Allah. Iku luwe asli awakmu metu isi Abu Yazid Al-Bustami. Oleh napa? Oleh kepenuh si Abu Yazid Al-Bustami kon diwurui ahlak, diwurui adab, ya apa carane ibadah nang Gusti Allah.